ಹಾಕೊಂಡು Mbak tau dukunnya kayak ini, Mbak tau. Wah, api kayak pindah. Andung dibikin kacau. Wah!
banter. Sing tuwo ngalah. Mas. Rusak wisan. Kevin super. Thank you.
Masuk ono Kam City. Ayo. Oh, ganti gratis.
Terus. Rubber game. Opo sih sangkar di wasit wis. Ora kene njaluk sak timun. Wes sing tuwa ngalah kok. Soalnya ini sih soalnya musuh aku Marian. Wow.
situ.